anakku kabeh Antarja Gathotkaca dene bocah Degling Antasena. Mara gage rungokno. Dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh. Manunggala siji kelawan barisan Ngamarta Dwarawati lan Mandura. Amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan. Prabu Hamsa sakwadya balane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Kowe dadi bocah nom-noman negara Ngamarta. Aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe ning pitakonane genti diwalik. Kowe wis labuh apa marang negaramu? Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Satemah, satemah pepundenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur. Sesaji Raja Suyuk ngestoke dawuh Rama Kyai Werkudara budhala dina iki. Pumre Kang Bala lumares. Rembulan ndelik ana gundukaning mega kang ngusirna putihe. Katingal peteng dedet lelimengan madyaning wanagung. Parandene ana titah kang manjing ana telenging wana mahas ing asamun. Semedi maladi hening. Nenggih punika ta warnane Nalendra ing Magadha Sang Nata Prabu Bryudrata. Ana wong Sungkawa jroning penggalih sungkawaning penggalih labet wis sawetawis dangu denira Hanggarwa Dyah Ayu Retno Di lan Dewi Retno Dati. Parandene Sang Prabu Bryudrata dereng kepareng pinaringan momongan. Pramila, pramila ing cipta meminta mringsih ing Bathara supados pinaringan
tura sing turun kinarya hanglajengaken sejarah kedadak sakala ing mangke ana cahya manter saksada lanang tumurun wonten ing madyaning wana Tatanasanes nenggih dewa ing sidik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya sang Kaneka putra tumedhaking sang Kaneka putra merepeki satriya tanah Jawa ingkang arsa sung pepadhang Genjong Pragenjong Pak Pak Pong Buk bolong kali codhe ngetan niline Aja kaget yongger Ulun kang tumurun mring Madyapada merepeki unggyaning Bryudrata kang nedeng tapa brata Pukulun andadosaken kejot raosing manah keparenga kula ngaturaken sembah Bekti kula kunjuk wonten sahanda pepada paduka pukulun. Ya. Wes ulun tampa agawe bombong tias ulun. Mesti kemawon paduka pukulun boten kekilapan. Anggen paduka merepeki jasad kula. Ulun wes mangerteni apa sing dadi gembolaning rasamu, Bryudrata. Anggonmu nandang susah. Awet mu sakwetara anggonmu bebrayan kelawan garwamu sakloron ya kuwi retno dati lan retno di ewadene enggo sakprene durung pinaringan momongan kuwi sing ndadekake jeneng kita Bryudrata
manjing sadroning wana hanglakoni tarak broto. Nuwun inggih pungulun Priyadrata. Wonten dawuh saka wantering topo bratamu yang pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya merepeki marang jeneng kita kula Priyadrata. Mangerti yo jeneng kita pinaringan wujuding dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertonggo jiwa. Kuku sing dupa gumelun gening kentiasa ngapake kawengku sagung jajan oh nanging sanget angiki pisang resi kaneka putra kang hanjok saking wiyar hati wong pelem pertonggo jiwa pancen kaporo nyoto lajeng gandeng cenengipun punapa pukulun pelem pertonggo jiwa kala wau kalian kula ingkang dereng gadah momongan Priyadrata pelem pertonggo jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana negaramu negara Magadha sakwise mangkono garwa kita kekarone kinendahar wujuding pelem pertonggo jiwa iki mau kanthi cara mangkene muga-muga kang dadi sediamu bakal kasembadan garwamu bakal mbobot garwamu bakal nggarbini Priyadrata. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka pukulun Narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula pun Priyadrata pukulun ya aja slendro sing dadi rasamu mara gage tampanana wujuding pelem pertonggo jiwa iki aja suwe-suwe anggonmu malah dihening baliya ana negaramu Magadha ngestuaken dawuh kepareng nyuwun pamit duh pukulun. Nyatane kunjung seret dinanpun kuntek kondaluri
prasasat kadidene Angentosi si Leming Palwa gabus kumambang ing watu item pangrantu dateng rawuh paduka sinuwun sinuwun Priyudrata sak mangke sampun ketingal kondur wonten negari Magotu batobat tobat kula keng rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi konjo sinuwun iya garwanipun kakang wong ayu sekarune wis ingsun tampa gawe bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tanpa nono kula pundi dados jimat paripih kula pundi andayana ana kasantosan kados pundi sinuwun anggen paduka nilar praja menapa sampun antuk damel mahasing asepi meminta mring kamurahaning jawata wis yayi wis antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikane pun kakang nindakake tapa brata mapan madyaning alas kedadak ana rawuhe yayi Kaneka Putra Resi Kaneka Putra ta Bathara Narada Hyang Narada maringake wujuding dedhaharaning para Jawata wujute pelem pertangga jiwa saka dawing Hyang Narada pelem pertangga jiwa iki kinendahar garwaku sekarone ya kuwi retna di kang sarta retna dadi ya kanthi pelem pertangga jiwa iki bisa dadi lantaran Prabu Briyudrata antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan yayi Sabantuk mahyuning Allah Giyo dumila mangolah ilmu bangkit Bangkit mikat oreh mangukut Wong Kukutaning jiwa Anggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh Lire sepuh sepihowo awas rorone ngatunggil Menawi mekaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelem pertangga jiwa kala wau sinuwun Batobat Ampun kados mekaten lho Kakang Mbok Kula inggih kepengin gadahi turun saking sinuwun Briyudrata. Yayi, Siyadi kuwi tinemu enom. Supaya Siyadi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik ya di. Ampun ngaten Kakang Mbok, ampun mekaten. Menawi mekaten menika naminipun menang-menangan. Menika tegesipun boten adil. Nadyan paduka menika garwa sepuh adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani kula mawon sinuwun ora aku wae kula kemawon aku wae kowe sing nom ngalah wis aja padha rebutan ya yayi sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani mula Pelem pertangga jiwa iki prayoga parunen kanggo sliramu sakloron. Yen wis kok paru, pelem mau enggal daharen. Yen sliramu sakarone padha-padha nggarbinine, tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini. Menawi mekaten dosinuwun, kadereng raos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelem pertangga jiwa batobat.
kula aturi marengaken wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau. Dosi nuwun. Nyoh, moro gage tanpa nono wujuding pelemper tangga jiwa iki ya yayi. Dosadyaning sun Gusti welasa tasih kaswase. Margiyoh loro asmara rang-rang uga mangarang tiyah paringa usada ngong Anjing kang cinarito, pelem pertonggo jiwo kang ngamung sajugo, binelah dados kalih, peleme sing lanang gur siji dipangan bojo loro, peleme sing lanang gur siji dipangan bojo loro, wis kaya ning film-film kae. Nalika semono pagedhongane lampah putri kekalih wis nggarbini lumampahing wekdal sakedheping netra kedhep sapisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra papat wulan lima wulan enem wulan pitung wulan wis kancik pakyaning mangsa kala cabang bayi medal saking guwa garba ucap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kekalih mung wujud separo separo ken sewu kalepatanipun kang rayi tadah wadono tobat tobat sinuwun teko kedah kados mekaten lelampahanipun kengipun apa lairipun jabang bayi mboten jamakipun manungsa limrah wujudipun namung separo-separo mekaten sinuwun oh dewa kula nyuwun pengayoman teko kados mekaten lelampahanipun ingkang kedah kula sandhang lelakon iki
mesti bakal njejereng wirang marang asmane Prabu Bryudrata. Ing ngatasé aku iki nalendrogong binetara, ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujute separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki konangan dening kawula akeh, konangan dening para sentana negara, negara Magadha, ora wuru ngomong bakale ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase urip. Tobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane putraku mundak bebanger asmane Prabu Bryudrata. Kene anakmu tak buange ana jerone alas. Menapa paduka badhe kami tegan dateng putra paduka piyambak sinuwun? Ikhlasno ya Yayi. Ikhlasno. Anakku kang wujud ora mantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendrane pun kakang. Batobat. Lange punika putra paduka sinuwun. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Moro gage weneh mlaku tak buange ana ngalas. Ora sudi Bryudrata duwe anak kang kaya mangkene. Tak buangi ana ing tengahing alas supaya tetep arum-arum sing dadi asmane Ratu Magadha Prabu Bryudrata. Sabar Yodi, sabar. Dewa, Prabanya Surya Sumirat ing samudra miyang wana tri jurang jero norasiluk oh anakku senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah nanging sejatine atiku banget ora negake kowe mapan ana ing tengahing alas. Nanging iki mujudake siji cara supaya ora kawanguran dening kawula ing negara Magadha. Yen pancen iki mengko kowe dikodratke urip. Uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu. Mundak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh. Adalah
Biyu. Aku Nyai Jara. Kang jaga alas iki. Wiwit mau aku mambu wujute getih. Tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi, bayi iki dibuang ana tengah ngalas. Kamangka bayi iki wujute mung separo-separo. Biyu manungsa kok tega banget kowe buang marang anakmu. Ora sumbut karo gawemu. Biyen nek gawe senenge ra jamak-jamak. Bareng bayi wis lahir, bayi ora salah, bayi ora luput. Kok buang saenggon-enggon? Iya ta iya? Bayi iki bakale tak reksa. Gandeng wujudmu selewah utawa separo-separo. Kowe tak paringi tetenger. Joko selewah ya jabang bayi. Buta Pandhawa tata gatiwe saya. Ngendriyaksa sara maruta. Pawana bana margana. Bung. Samirana lan marayang panca bayu. Wisian pagulingan limo. Ing Joko Slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe nang. Kowe uga tak paringi tambahan jeneng ya kuwi Jara Sandha. Amarga ngempeke om saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah nanging aku ngerti karepmu. Lambemu wiwit mau klomat-klamet. Merga kowe wiwit lair ora nyecep susune ibumu. Yo, aku iki arep nyusoni kok ya wis ora metu. Aduh. Pentilku mambu mbako ae. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi manungsa sing lumrah. Ning kowe nanging kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gedhe. Sinartan aku nyenyuwun marang sesembahanku Bathara Kala. Ya Sang Hyang Ludra supaya wujudmu bisa kaya manungsa lumrah ya nang. Thank you.
lalu diwasaning manci. Joko Slewah ya sang Jara Sanda. Den Dusi kalian Banyu Gege. Tadya Dewasa gagah prakoso. Kalamun Sinandra gumricek solahe gegirisi. Bumi kunjing langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang mawe gendrung. Sabarang gadul wukir moyak mahayik. Ing belati Allah
Ya, Byung. Ana apa ngger Jara Sande? Miturut kandhane Byung, Jara Sande iki mung anakmu Pupon, mung anakmu angkat. Lah banjur wong tuaku sing sejati iku sapa? Blakakno Byung. Jara Sande. Piye? Mangerti ya. Kowe kuwi sejatine dudu anakku. Nanging kowe kuwi putrane Lalendra ing Magadha, jejuluke Prabu Bryudrata. Prabu Bryudrata, iya. Lah yen ngono sejatine aku iki anak ratu. Iya, kowe kuwi putrane Nalendra Jara Sande. Ewadene ibumu ana loro, ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati. Yen pancen aku anak ratu, kenang apa aku kok ora mapan ana kraton? Malah mapan ana ing tengahing alas Kanjeng Ibu. Amarga biyen lairmu ora wujud manungsa lumrah. Lairmu mung wujud separo-separo. Ya kuwi bangkean munggah kang sarta bangkean mudun. Satemah lingsem atine Prabu Bryudrata isin kalamonton duweni anak sing mung separo-separo. Tumuli kowe dibuang ana ing tengah nyalas. Ing pengajap kowe bisa tumekaning pati. Nanging Gusti isih ngayomi kowe Jara Sande. Gusti isih ngayomi kowe. Lumantar uluring tanganku bayi tak rumpoko dewasa dadi kowe Jara Sande. Helatiala. Mon tabler kene tab duka yayasin nipi jojo pang mawi ngowi ngowe ngis yang satelek ora pantes urip sing jenenge Bryudrata ing ngatasé manungsa nanging babar pisan ora duweni rasa kamanungsan mentolo marang nasibe anak lakon tak poteng-poteng biatange Bryudrata setan. Bryudrata. Iki sapa iki? Ana menungsa kok rupane kaya MC mau sore. Dijedhek sik lakone dalange. Sapa kowe? Aku tumenggung reksa praja sing jaga negara Magadha iki. Aku golek ratu gustimu sing jejuluke Prabu Bryudrata. Kowe golek ratu gustiku arep kok kapake, arep tak pateni. Lho. Apa dosa kang sarta kaluputane ratu gustiku Prabu Bryudrata nganti kowe tegel tega bakal mateni sinuwun Prabu Bryudrata. Ora usah kakean bebangal.
yen isih kepengin dawa umurmu isih kepengin nyawang soroteng srengenge isih kepengin ngemut legining gula nyimpango ngiwa utawa nengen ora usah melu cereng poloten kepul atengen. Sopo wae sing ganggu katentremaning negara magodo musuhe iki tumenggung reksa praja wae latiala bosen urip kowe biangsat. Ayo ngantemo. Bu. Bu. Hei, wah, utiar kowe. Hei, hak. Hei, hak. Hei. Iki ratune. Iki sapa iki? Wanuh wani ngrusak katentreman ana ing negara Magodo kene. Jenengku Jara Sandha. Mestine kowe ora lali. Mestine kowe ora pikun. Biyen kowe nate mbuang jejabang bayi kang wujute mung separo-separo. Iyo. Anake saiki wis diwasa, anakmu saiki wis gedhe, jenenge Jara Sandha. Yo aku iki, ayo arep opo kowe? Oh, anakku. Oh, anakku. Oh, anakku wong bagus. Pun Rama nyuwun aksama ya, Ngir. Pun Rama banget ngunjuke rasa syukur marang purbaning Gusti. Awet anakku wis dewasa kepara gagah prakoso prawireng yuda. Pun Rama wis ora pantes rumangsa dadi ratu. Ngendaleni kendo kencenging negara awet aku ngrumangsani nata keluarga wae aku ora bisa. Mula kanggo srana panebu sing dosaku aku bakal lengser saka negara Magodo kene. Tumuli kowe anakku bakal tak wisuda dadi ratu. Mapan ana negara Magodo iki. Piye? Piye? Aku mbokon dadi ratu. Ora sah kok perintah calone ratu ana Magodo iki aku. Nanging aku gelem dadi ratu. Aku gelem dadi ratu ana kene. Yen mbok wenehi pisungsum, yen mbok wenehi bebono, gumlundunging diasmu Priyadrata. Hey!
beset kulitmu kowe. Wah! Ha! Ha! Mutiar kowe ratu elek. Apa biangsat kowe? Ah! Jiwa mancing. Soro rupane sedeng nalindro yakso alaku kang malwali ingkang ing mutiar kowe wong tuwa ora urus tak beset kulitmu dadi sewalang-walang kulitmu bakal tak dadekne tambur. Tambur mau tak jenengke Tambur Kiai Gurnito. Tambur Kiai Gurnito mau bakal tak papanke ana Gunung Setyaka. Sapa wae sing bakal mlebu ana lalat dan magoda, tambur iki mau bakal muni dhewe tanpa ditabuh. Iki Ratu Anyar Prabu Cara Sando. Wiwit dina iki negara kene bakal tak salingi jenenge. Dudu negara Magadha nanging negara Giri Bajra. Tegese kekuatan sing gegirisi. Kabeh rakyatku kudu nyembah marang Sang Hyang Ludra ya Bathara Kala. Aku duwe gegayuhan bakal bekak utawa mbleh ndase ratu satus negara kinarya wujud bektiku marang Bathara Kala sesembahanku. Upacara sesaji kuwi kena winastan sesaji Ludra. Kanthi cara aku nganake sesaji Ludra iki cara sando bakale bisa ngrangsang bumi. Cara Sando Ratu Kondang. Thank you.
aduh Bathara Gung kang amurwa Mangkyo darajating praja kawuryan wasunya ruri Pangrehengokoro Ong Karono Tanpo Palupi Asilar silas tuti sojong nosarjono kelu. Didem tandaning dumadi Ong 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 Mekaten Yayi, selaras kalian Yayi Punto Dewa sak pandhawane kang kepengin ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau pranyata punika gegayuhan ingkang sae, gegayuhan ingkang luhur. Lah ewadene syarat cacahipun wonten tiga. Syarat tiga kala wau kedah dipun sembah Dani kalian Yayi Aji ing Ngamarta dalasan para kadang Pandhawa.
syarat ingkang angka setunggal punika inggih kedah dipun rawuhi Brahmana cacah pitu ingkang gentur tapane manteng semedine sinaket kelawan dewane punika syarat ingkang angka setunggal. Lah syarat ingkang angka kalih kedah dipun rawuhi ratus ratu utawi Nalendra satus negari ingkang kanthi lila legawa gambira Marwatasuta minangkani undanganipun Yayi Punta ing Amarta. Ingkang angka tiga ewadene ingkang pungkasan syarat ingkang pungkasan angka tiga nuwun inggih kedah mawi tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mateni utawi mejahi ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat tiga kala wau saged dipun pinangkani tartamtu jengan dika Yayi Prabu Puntadewa kang sarta kadang para Pandhawa saged ngadani upacara syukur wonten ing purbaning Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang winastan sesaji Raja Suya Yayi. Permoro reh mangus somyo ngambrengeng kadhi karonaning kaswasering marga hamalatkung risang gonta mastrat maca lengleng lalu manguledi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara waya hanto Ung lagi cawawan sabdo ora kang sumewa kekering pasewakan wonten Dirata Mekta pedhot ing mantilan lawan sabdo ora kang sumewa ramane dole saya gegering pasewakan Amit pasang Kalimantan B pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang. Pangapunten ingkang agung, kula ingkang lemah bengkah nyela-nyela marak mangarsa wonten sringgil menika. Nyuwun sewu. Sang Prabu panjenenganmu iki sapa? Kula menika Nalendra wingking saking Praja Arga Bentar, sudi amastani nami kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa inggih. Sang Prabu Hamsa kersane mrene ngaten mugi kawuningan negari kula Arga Bentar ing ripalenggan sak mangke nembe nandhang pacoban saking Gusti ingkang akarya jagat wujudipun pagebluk Mayangkara larang sandang kelawan mastro kula antuk wangsit saking dewa
negari kula saged waluya jati-jati temane Rmala saged pulih kadidene winyuni waton tinenggan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula tokak takoke wong, kula tokak takoke wong, sapa sing duwe wujuding Jimat Jamus Kalimasada? Ndek enek sing roh bareng kula buka internet Mbah Google lan iki. Tinemune jebol ingkang kagungan wujudipun Jimat Jamus Kalimasada mboten asanes namung Prabu Puntadewa nalendra ing negara Ngamarta. Menapa leres punika paduka ingkang naminipun ingkang jejulipun Prabu Puntadewa. Pancen bener sang Prabu ya aku iki sing jenenge Prabu Puntadewa. Lah cocok menawi makaten dipun keparengaken kula ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada. Nek kepeksane kudu dituku sarana duit sisan gawe kula takoke. Regane pira? Tak tukune Kalimasada. Ora sanggo nyang-nyangan, langsung kula bayar kenceng. Menawi duit sing kula beto kurang mangke kirangipun saged kula transfer. Ngaten. Pripun? Disilihke napa mboten? Menawi mboten disilihke kula tuku mangkondo regane Kalimasada pira? Werkudara iki sing bisa nyauri kowe Yudi. Langkah anggro sesumbar lindu bumi gunjing kumaluduk guntur getuk umop kang joloni iki ing Hamsa kula wonten dawuh lekno mripatmu jerengen gobokmu wis weruh karo aku durung dereng. Jenengku Werkudara ya Bima Sena. Pun nate krungu jenenge ning ketemu priyayine nggih nembe niki. Syukur bagi sewu. Kowe tekan kene. Nggih. Jare kowe arep nuku Kalimasada. Nggih. Pira regane Jimat Kalimasada? Badhe kula bayar kenceng, badhe kula bayar kontan. Tenan leh mu arep nuku Kalimasada. Saestu. Tiwas kebeneran pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawake wong ora ana sing nyang. Kowe iso tekan kene. Mula kebeneran Kalimasada pancen arep tak dol. Latala ra opo to? Ya, mula kang sewuwi. Yen kowe arep nuku Jimat Kalimasada, kowe kudu nuhoni apa kang dadi syarat-saranane. Syaratipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene. Lajeng enten ana tapel wates negara Ngamarta lan aku njaluk paseksen. Menapa paseksenipun Raden Werkudara? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen. Prajurit segelar sepapan sing sikep gegamane ngaprang. Loh, paseksen kok prajurit segelar sepapan? Gelem ora gelem syarate ya kuwi. Nek ora gelem Kalimasada tak dole ning wong liya. Nggih, mboten napa-napa. Dados kula kedah nenggo wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mangke nyang-nyangan babakan regane Kalimasada. Loh, kok mboten nyang-nyangan dateng mriki mawon? Engko aku ora iso njupuk bathi. Wis kuwi sing dadi syarat-saranane. Siji, enten ana tapel wates negara Ngamarta. Loro, prajuritmu sama pakno. Nggih, cekap niku. Cukup. Nggih. Menawi mekaten kalilan kula madal pasiran kota nggo wonten tapel wates Praja Ngamarta. Sinuwun Prabu Puntadewa. Kaparenga kula nyuwun pamit. Ya sang Prabu aja ninggal duka lan prayoga. Raden Werkudara kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Aja nganti kaya bocah cilik enten ana tapel wates negara Ngamarta karo nggawa paseksen prajurit segelar sepapan. Sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Stigil Goring Ngamarta. Kula nyuwun pamit badhe madal pasilan. Ya ndang minggato tak dungakne lepaso paranmu jembaro kuburmu ya Prabu. Hey.
Jeliteng Kresna kakangku. Kepriye Yayi Werkudara? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing dadi kurban sesaji Raja Suya? Dudu. Hamsa iki mau mung kongkonan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Giri Bajra jenenge Prabu Jarasandha. Lah, Prabu Jarasandha iki bakal nganake wujuding upacara sing jenenge sesaji ludra. Bekakak utawa nyembleh ratu satus negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu 97. Lah, sing dadi genepe siji Yayi Aji ing Amarta, angka loro panjenenganing Sun pribadi lan angka telu Koko Prabu Baladewa. Edan aku melu hitungan. Inggih Koko Prabu. Wah, ngerti ya ngono Hamsa tekan kene gecek mau-mau. Sabar Koko Prabu, sabar. Lajeng punika kedah kados pundi pamrayoginipun dhumateng Koko Prabu? Yayi, Gusti sampun paring pituduh kang sarta pepadang. Boyo sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Raja Suya? Inun inggih punika Prabu Jarasandha saantek-antekipun. Koko Prabu, sawergung asirajan momongso barang Koko Prabu murih pamrayoganing lampah. Nun inggih, kula badhe ngrumiyini lampah. Budidaya murih jangkeping sesaji Raja Suya. Sumangga kula dherekaken dhumateng Koko Prabu Bimasena. Piye? Pranaan Pandhawa aja nganti keri ya, Di. Yen iki mengko ana moganing lelakon karep ben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah Kang Sarta kumpul mbiyah Dimas mestoke dawuh Kresna kakangku gandanya sekar gadung ben tambang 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 kata Dian Bratasena kampo poleng bang bintulu adi
sarira ngamula tumangka dek wak simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu maharis anakku kabeh Antarja Gathotkaca dene bocah Degling Antasena mara gage rungokno dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh manunggalo siji kelawan barisan Ngamarta Dwarawati lan Mandura amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan Prabu Hamsa sakwadya balane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta kowe dadi bocah nom-noman negara Ngamarta aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe ning pitakonane genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih satemah satemah pepundenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur sesaji raja suyo ngestoke dawuh Rama Kyai Werkudara budhalo dina iki pemerekang bala lumares budaling pro Oh,
tanpa waton